Perkawisipun menapa panjenengan dipun putra-putra kalian awet Surawedo menika dipun pos kalian Senopati Pancawa saha Pandhawa. Perkawisipun menika wonten sambetipun kalian Kanjeng Ranopati. Nanging piyambakipun anggenipun lajeng menapa wonten pamahipun Senopati Pancawa saha Pandhawa. Lajeng nyolong dhateng kula kaliyan kadang Lekondo badhe pundhut garwa kaliyan tak sekeca to anggenipun panjenenganipun kersa sampun rampung perkara dipun pundhut garwa menapa dipun colong kan menawi boten tresna nanging apa ingkang nyolong menika tiyang ingkang wonten ing ajengan kula kemawon kula bisa panjenenganipun awit panjenenganipun propati wonten ing kraton ora berani wedha manawi ngoten kula boten mantun mangke ndak kuwat ganggu Pakde kok namung lari rusuh gitu. Dengan menikah sampun dengan saged ngayomi dhateng jiwa kula pisan. Inggih menika sedaya sampun dados kewajiban panjenengan dipun putra-putra kula namung kewajiban nulis dhateng panjenengan. Nanging saupami ingkang nindakaken katresnan menika panjenengan tentu kemawon kula badhe ngandhati. Inggih manawi bejo sanget gesang kula. Kula saged kepanggihan kaliyan panjenengan sakmenika panjenengan ngendika manawi tresna kaliyan kula. Kula nggih boten badhe nampik. Yen pancen sliramu tresna karo aku, semono aku sakwise nyawang sliramu uga ana sajroning atiku. Ono tuwuh tresnaku marang sliramu. Panjenengan kakang Nartama nggih Jek monggo kesane. Ya sakarepun kula.